pikirku dadi nglangon muga ala puji lan donga ndang bisa cepet kerja ya mak penting kendel ra goling jo mikir go anting-anting iso liwat kuwi wis bejo banget jo mikir barang sing ruwet iso liwat penting anak bojo slamet jo mikir barang sing ruwet aja sirahku saya mumet ngombe obat malah tambah mumet mikir tak rewangi kerja